Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Riben Bu, kulune seret temen kok kaget. Godong salam, godong turi. Sing kompak kok Bu. Nggih. Arep kompak tak balik yakin. Kene ngadek ora Bapak? Mboten napa-napa. Karena saya tahu wong wadon ki senenge sing ngadek. Iya, Bu. Godong salam, godong turi. Sing jawab salam tak dongak nang mangkat kaji. Godong salam, godong melati. Sing ora jawab salam utange ora kuat melunasi. Setuju? Mula jawab sing kompak lan serempak sebab nyong weruh jamaah kebek tumblek blek memblek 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 sampai panggonane sesek kyaine pan lewat bekangelan nggih nggih karena tumblek blek memblek memblek kyaine lewat mambune kowe ngaku dewek Mbak. Oh iya MC-ne ayu ya miki jare ngomong Ana Yu Maryam Atul Es Lilin Ustaz salam kaya Bang Ulin iya sayang orang nganggo blangkon pan maring di om oh terbangan om pan puputan oh iya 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 warnanya bisa kembar John oh padahal nyawana janjian no. Wong sama ini tok oh akeh mang gegino mas oh keburu nyong balik lah monggo mas kaya dipindah ya kena kue meja nih mas dipindah dalam nengkain aja kena kengen siap mas kue ya akhirnya panitianya sibuk karena gue ini kursi anak pak dongen ngerti kayak kue sing mau neng om lah Ustadz Usman kayak gak pura ya Allah dedet ijo-ijo sarungnya biru ya dure NU ngisore MU Ustaz di akhirnya keter kayak ngonjekong bu oh nge alhamdulillah kok ngantuk oh ngartinan bapak nenyong keselemen kaya bu bismillahirrahmanirrahim Allah mampuk empak empuk empak empuk oh kayaknya krosin empuk alhamdulillah Allahumma tastos tastos pokoknya atos cocok berarti kita cocok bismillahirrahmanirrahim itu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh liridu illahu ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin nabiyil mustafa rasulillah muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa auladihi wa azwajihi wa durriyatihi wa khulafa'ir rasidin Abi Bakrin wa Umar wa Usman wa Ali radhiyallahu anhum syawilillahi lahumul fatiha bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim malik yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين نيون هديه فاتحه سين ريدو سين إخلاص نيبو خصوصي كانغو إنكان وقف تبكي ام ان او تنوير القلوب نيبو نجي ليو المرحومة سيتي عائسة بنت وجود بابا رئيس بنت واتاس باب إبو تسريا بنت إلياس Moga-moga almarhum almarhumah dipun paringi kelawan doane nyong sampeyan kabeh. Moga-moga padang lan jembar kuburane. Allahumma liridho illahu ala kulli niyatin shalih wa ila hadratin nabiyil mustofa Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila ruhi abdukal fakir adzalilah
almarhumah Ibu Siti Aisyah binti Wajud, wa khususun almarhum Bapak Rais bin Watas, wa khususun almarhumah Ibu Tasriyah binti Ilyas, lan sedoyo poro sesepuh Dukuh pada Murah Kecamatan pada Harja. Nggih, pada Harja desane kecamatane Keramat nggih, Bu. Muga-muga ahli kuburipun ingkang berjuang wonten ing dusun mriki pinaringan rahmat saking Gusti Allah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi ighfirli wa liwalidayya amin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahir Nahmadullahalladzi khassana bita'limil Qur'anil 'adzim wa nusalli wa nusallimu 'ala man talaqqal Qur'ana min ladun hakimin 'alim wa 'ala alihi washabbihil mujawwidina lil kitabil mubin wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam khairukum man ta'allamal qur'an wa 'allama al ayat sadaqallahu al adhim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyul karim wa habibul karim wa nahnu ala dhalika minas syahidin was syakirin walhamdulillahi rabbil orang kompak walhamdulillahi rabbil matur nuwun Ustadz Gondrong mejane cilik nemen kursine gede sing penting ana isine Allahumma banyune putih botole putih larutane putih putih kabeh kaya radiator mobil nggih yeah. Asline kiai ya insyaallah nginunge ora putih antok. Kopi susu ya gelem. Teh manis ya oke. Soda cucu ya heeh. Nggih. Wis ora apa-apa wong kiai kudu nrimo nggih. Saanane muga-muga iki lamun dinung kabeh cacinge nyong protes. Ki dongen minuman ganing pirang-pirang temen ana susu ana larutan susu ana putih ana larutan. Ya wis muga-muga manfaat Allahumma ya robbal tukang syutingnya gege nemen yakin song ya di syutingnya mas ya ya kok dang pengajian maning pecinan ya mas iya kayak artis pon hadrotal muhtaramin wal mukaramin dumateng para alim para ulama para habai para kiai para sepuh bini sepuh para asatid wal asatidah dusun pada Murah pada Harja kecamatan Keramat ingkang kawula hormati nun injih ingkang tansah kawula nderekaken nasihat fatwa lan barokah ilmunipun Allahumma Allahumma wabil khusus kepada guru-guru kita yang terhormat beliau Al Mukarrom Romo Kyai Sudoro Al Mukarrom Al Ustadz Tarmudi Al Mukarrom Al Ustadz Nurrahman Al Ustadz Ranoh Al Ustadz Usman ingkang kawula hormati lan kawula mulyakaken muga-muga beliau-beliau diberikan panjang umur sehat wal afiat saged sarang-sarang berjuang wonten ing dusun pada Murah kelawan luruh ridhone Allah amin Allahumma ya robbal ugi ingkang kawula hormati aparatur pemerintah desa wabil khusus Bapak Kepala Desa sing sering ketemu karo kula alhamdulillah beliau Al Mukarrom Al Ustadz Dr. Andes sinten ya Bu Firman Maulana yang begitu luar biasa tepuk tangan buat Pak Lurah Pak moga-moga Pak Lurah paringan sehat panjang umur Allahumma
juga yang saya hormati kepada segenap panitia penyelenggara acara Khotmil Quran dan Wisuda. Seluruh panitia saya doakan mudah-mudahan berkah dunia dan akhirat. Bisane anak pengajian ya karena anak, karena anak panitia. Bisane pengajian anak kiai ne ya karena panitia ngundang kiai. Nggih nggih. Sampean meneng ngunjungi pan ngunjungi siapa sih yuk? Pan ngunjungi siapa? Kiai ne siapa? Sampean-sampean siapa? Kang Salam. Abdusalam kok Kang Salam. Memang kulo terkenal teng desa niku Kang Salam Angrawan. Angger bengi Kang Serayo. Soalnya arep balik pengajian bojo langsung raya sarung plorot. Nyuwun sewu, Bu, guyonan nggih Bu nggih. Aja diambil ati. Pangapunten jare ki anak akeh wong sing ngunjungi sing desa apa kono? Batu apa? Tongdong. Ya wis moga-moga sing ado-ado tak dongakna sehat kabeh Allahumma. Tidak ketinggalan pula yang saya hormati segenap poro hadirin, poro bapak lan poro ibu, adik-adik sekalian yang hadir pada malam hari ini, yang saya hormati dan saya banggakan terkhusus kepada kedua MC yang begitu luar biasa, ireng-ireng nggih, kudunge ireng, kacamatane ireng, iya tapi insyaallah raine putih-putih, glowing-glowing Allahumma. Ireng-ireng kaya wan layet. Ngomong kiai ne becak sireng ngono. Ora gelem jawab. Cara isin. Isin kene sinom. Ngomongan kiai ne naksir. Hadirin ingkang tansah kawula hormati, pangapunten ingkang kathah. Saderengipun kula maringipun apa ingkang badhe kula sampeaken monggo sareng-sareng kula muji syukur wonten ngarsane Gusti Allah. Ingkang Gusti Allah senantiasa memberikan nikmat sehat wal afiat Allahumma Allahumma sehingga dalu niki sampean kabeh keroyo-royo pada mangkat Allahumma ya robbal kaping kalihipun shalawat soho salam mugi katur dumateng baginda agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di mana baginda rasul ingkang tansah kulolan panjenengan sedoyo ajeng-ajeng syafaatipun. Mugi-mugi kemawon benjang ing dinten kiamat kulolan panjenengan sedoyo pikantuk syafaat saking Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Monggo saderengipun kula terusaken. Siap grup hadro. Namine hadro napa Mas? Al-Mujahidin. Allahumma monggo gening inunge tolakangin Om Mriyang. Ayong melasin nemen yakin song. Yuk solawatan endah jam masuk angin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma bi ilmillah isa daimada bi dawami mulki lahi sholatan daimatan bidawami mulki lahi semuanya Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ada dama fi ilmillah bi salatan daimatan bi dawami mulki lahi salatan daimatan bi dawami mulki lahi sallu ala Nabi Muhammad. Para hadirin kang tansah kula hormati dalu niki kula panjenengan sedaya lenggah wonten salah sawijining panggonan ingkang mulia. Allahumma Allahumma panggonan ingkang mulia dalam acara Khotmil Quran ingkang mulia mudah-mudahan sedaya ingkang rawuh dados umat Islam ingkang mulia. Amin Allahumma amin Allahumma ya robbal. Bu
panjenengan sedoyo dalu niki sampun menyaksikan nggih Bu. Putra-putrine sampean mau rupane manjat panggung nggih. Seneng apa seneng Bu? Seneng napa mboten? Alhamdulillah. Mula sampean kabeh sing dadi wong tua Bu, muji syukur maring Gusti Allah. Ya Allah, untung teman Bu. Untung teman wong tua sing dalu niki anake saged maos Al-Qur'an. Anak yang bisa membaca Al-Qur'an itu adalah harta kekayaan yang abadi. Nggih napa mboten? Anger wong tuan duwe anak bisa maca Al-Qur'an iku adalah sesuatu perkara yang abadi dunia dan akhirat. Ngandel napa mboten? Pak Lurah wangsul nggih. Nggih Pak Lurah nggih. Nggih. Nggih monggo Pak Lurah hati-hati Pak Lurah. Iya. Nyong dari ini orang weruh dian. Nyong tak adik ya. Lurah balik ikian. Ngapunten nggih Bu. Maka untung teman nek wong tua duwe anak bisa maca Al-Qur'an, itu adalah harta kekayaan yang abadi dunia dan akhirat. Allahumma sejen lamun sampean ada duit mesti anger denggo ya mesti enteng. Nggih napa mboten? Padha uga karo ijazah. Ijazah bayare larang ya putus di tengah jalan. Ngandel napa mboten? Pisane ijazah putus di tengah jalan sebab kuliah kurung rampung ben njaluk kawinan, sebab awit SMA wis pada pacaran. Nggih napa mboten? Akhire kuliah niku kawinan, tembe belajaran kerja, bojone nampane bayaran, wong tua sing koprot ngopeni malah kapiran. Leres napa mboten? Leres napa mboten? Mula untung sampean kabeh anak-anake padha nderek wonten ing madrasah dini takmiliyah. Moga-moga sampean kabeh besuk sing dadi wong tua nalikane sampean kabeh ambekane wis ning gulu, lambene wis biru, wis ngancing untuk garing ngenteni Sabtu apa Minggu, sampean kabeh tanggane wis manjing metu, tapi karena anake bisa maca Quran maring buri banyu, maring buri banyu wudu pan maca apa Yasin, akhirnya mana lagi anak kesing bisa maca Quran, bismillahirrahmanirrahim, nek aja mati tuli nek, nyong gurung nikahan nek, mana ini ngomong ora kaluwih nemen kok, akhirnya anak kesing bisa maca Quran, maca Yasin, alhamdulillah. Nyuwun pangapunten, endah sampean paham niki langsung to the point mawon karena wis bengi nggih nggih. Saderenge pangapunten niki Bu, ibu-ibu badhe wangsul jam pinten kira-kira? Jam pira? Jam setunggal. Jam setunggal mangkane nyong awit tesu wis mangkat Bu. Nyong mangkat sing omawi jam 10. Ngisi khufatul Quran sampai tengah siji. Jam siji mlayu maring Brebes, sing Brebes balik bar maghrib, bar maghrib langsung dijemput, mau ngagidakan bar isa dijemput malih, jam sanga Ustaz Usman teka malih, berarti ping pira Bu? Oleh ketarika ngedong. Ya Allah. Nyong kadang ketra oleh ake apane sih ya. Amplope. Sampean kakayong-kayong payah nemen yakin. Si mene-mene nyong panuru amplop. Astagfirullahaladzim. Ngerti kaya kue nyong urusan dundang. Nyong yakin sung gelem sugi nyong mene ora panuru amplop. Bukan anak panitia ora terima kon mene. Nyong mene ora panuru amplop. Soalnya nyong ora doyan amplop. Isine lari kabeh doyan ka? Ya. Gani ka kalah. Nyong ora doyan amplop yakin sung. Kanda isine tau sampean pada bedoyan isine. Turun nyong arep pengajian ora tau mikir amplop, yakin gelem sugi. Ora tau mikir amplop sebab apa? Bisane sebab sing mikiri panitia mau. Ustaz dia pan ngene pira, Dut? Ya arane Ustaz wis manjing YouTube ya sing gede ya. Sallu ala Nabi Muhammad. Ngapunten-ngapunten berbicara masalah YouTube. Kulo niku nggak ada niku sodingan kulo. Jadi sampean tinggal buka chat Kang Salam Media
niki langsung metu Bu teng YouTube nggih. Monggo wong pada murah sing pada duwe HP tulung jaluk sedekah jariyah. Ya Allah nyomene jaluk sedekah. Maksudnya daripada centike sampean ora oleh pahala. Kur paring selfie to kaya kiye. Posting Ustaz Salam lagi ceramah Ustaz yang ganteng kayak Ulin Astagfirullah. Sampean buka channel Kang Salam Media. Watch bread metu kiye. Malam habla akhirus sana sampean klik sing abang-abang arane apa? Apa? Sekin subscribe, like dan subscribe insyaallah sampean barokah. Allahumma. Allahumma. Pun kembali ke lab. Bikin juk ndi, Bu? Anjuk ndi? Eh? Laptop. Amplop astagfirullahaladzim. Amplop bae si Jonjon. Nyong wis kelalen ya deling naman. Dat Usman. Kepri ben masyarakat kan amplop bae wong lagi ngaji kok. Pun hadirin kang kawula hormati, niki nyuwun sewu. Untung-untunge wong tua sing gelem padane kolakna Al-Qur'an itu adalah merupakan kekayaan sing ora bakal putus sampai sampean kabeh wangsul wonten ing alam kubur. Nggih napa mboten? Bu, Gusti Allah niku pancen welas asih maring menungsa. Gusti Allah eman maring menungsa. Sebab apa? Menungsa kebutuhannya pirang-pirang. Nggih napa mboten? Menungsa kebutuhannya pirang-pirang, ora kaya hewan. Ora kaya wedhus, ora kaya ayam. Nek wedhus ayam butuhe kurmangan. Nggih? Nyekek, nembelek, melek, nggih nggih. Mulane Gusti Allah niku eman maring menungsa, akhire Gusti Allah ngain pedoman, ngain aturan rupane Al-Qur'an. Shalawat Nabi Muhammad. Gusti Allah eman ngain menungsa rupane tun aturan pedoman Al-Qur'an supaya menungsa dalam melaksanakan kebutuhane ora benturan karo agama. Paham Bu? Contoh kayak Ibu. Kebutuhane wong pirang-pirang. Ya butuh bojo, ya butuh anak, butuh sing arane perhiasan, butuh mangan, butuh kendaraan, butuh perhiasan, butuh angon-angon. Nggih napa mboten? Segala kebutuhan manusia ben aja benturan karo agama Islam, Gusti Allah ngain aturan lewat Al-Qur'an. Leres Bu? Kaya sing duwe wong tua sing duwe anak pada sekolah ngenek dirongokna, indah mantep. Contoh, ketika seseorang manusia wong lanang seneng wong wadon nikah, enda aja terjadi melanggar Al-Qur'an iku ngen aturan kon padani nikah. Leres Bu? Sehingga anger wong nganggo aturan Al-Qur'an aman, wis nikah wis agit sah halal dunia akhir. Makane menungsa anger ora nganggo aturan Al-Qur'an, ulaika kal an'am, menungsa bakale mirip kaya hewan. Leres napa mboten Bu? Sampeyan ngandel napa mboten? Yen menungsane niku ora nganggo aturan-aturan Al-Qur'an, maka ulaika kal an'am, maka bisa jadi manusia kaya hewan. Coba sampean kabeh dites, lamun bener-bener kaya hewan apa ora? Sampean sing jawab dewek ya Bu. Siap Bu? Ana wong lanang, wong pada harja mbok anak-anak syukur-syukur langka. Ana wong lanang gede gede dhuwur blengah-blengah, rambut yang limis nganggone lepis, jebule nguyuh karo ngadeg jare kaya. Sing seru jare kaya, siji maning jare kaya, enda jarane krungu. Ya. Jebule barang balik pengajian lanange dewek nguyuh ngadeg. Papa ajaran. Ya Allah, papane dewek jarane jaran, ya Allah.
Iku karena apa? Karena orang nganggo aturan syariat Al-Qur'an. Leres? Bu, hewan yang paling unik sedunia adalah jaran. Ngandel apa ora? Yang ngandel wong sing ngomong nyong. Sampeyan tak gari nyambungi toko. Hewan sedunia yang paling unik adalah jaran. Jaran kenapa unik? Tak kale niku kacamatanan, sepatunan, melayu-melayu ora. Nah, gane gak ngerti. Melayu-melayu, kacamatanan, sepatunan ora katokan. Anak beli nang pada harja jaran nganggo pempes. Boten enten? Lah iku mulane jaran ke lucu unik. Nomor loro, sawise wong lanang saiki ganti wong wadon, enda adil, nggih. Ana wong wadon putih nemen kaya beras raine. Ya kaya wong saiki kan putih-putih. Wong wadon saiki putih-putih ya, Bu. Lah ka wong wadon saiki ora ayu. Ayu kabeh. Wong bahkan saiki si wonge pendek, presek, krewek, be saiki putih nemen. Jebule apa nganggo nek skincare. Iya. Skincare tambah raine glowing. Saiki wong wadon raine glowing, sing lanang malah kering-ringking. Iya, Bu. Iya bener. Darane ora. Lah wong pripin wong lanang kerjane kuli batu, kerjane ning wong-wong nglepa wong blak-blak panasan. Wis wonge kering cilik udah klambi. Ya Allah. Akhire kulite ireng. Udute jaya, tobat. Ya jaya mbok apa ya enak lah. Ngecek. Wis kaya kok sijine nyekel cungkir, sijine nyekel udut. Oleh nyedot sampai pipine kempot. Akhirnya karena gal dina depening wong-wong panasan kulite ireng, tapi syukur-syukur ireng-ireng meling kaya coro, ya Bu. Kempot pipine kempot, akhir awake kering, Masya Allah. Sing wadon ning omah. 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 nggih. Tapi tolonglah nyong ora nyindir ora. Silakan ibu-ibu senam, saya setuju, saya dukung. Karena apa? Untuk apa? Untuk suami, bukan untuk suami orang. Nggih, nggih. Jadi wong lanang kerja banting tulang semangat, wadone rosak, kencang dan lain sebagainya. Nggih. Nggih, jebul-jebule niate panggo nyeneng nasing lanang, barang malam Jumat. Mas. Sunahana, Mas. Malam Jumat sing lanang lah kaya ora karuan nyong lagi pengen Mas ya Allah. Sing lanang oleh mlaku bisa ngono. Tuk untuk. Karena kas depe sih ya Bu. Pangapura kita contoh. Akhirnya barang leleng giringane ngaplang-ngaplang tuh kaya patung. Kaya kiye. Cara sing wadon ngomong, ora. Oh ya kacan-acan sih Mas. Sing wadon ngomong, mas duwe wong lanang kaya rokok samsu isi 10 si bisane rokok samsu isi 10 lanyunge nafsu sampean peluh. Ya Allah, wis aja kandha mono-mono anak bocah cilik. Bocah cilike isi melek kak. Ya kepi bocah cilik gemuyu apa sih nok? Gemuyu apa sih nok? Oh nyoba ora ngerti kok. Pun niki anjuk ndi Bu? Mereka juga di peluh-peluh bisa kelingannya ini kaya kue ini heran ya Allah kelingannya ini peluh ya Allah Gusti Pangeran mau ngaji kelingannya peluh si prihibin mau takoni sing lanang oleh ngaji apa nong peluh Mas astur sing lanang malah keder pun sallallahu ala Nabi Muhammad. Bu jadi sampean kabeh pangapunten nggih. Menungsa yen orang nganggo aturan bisa kaya hewan. Nomor loro nek nomor telu mau kan wong lanang wis kaya aja. Wong wadon kaya kupu-kupu malam yo nggih. Mangkate bar mari balike subuh sih ya. Kupu-kupu malam. Lah saiki wong lanang wadon enda adil. Aja lanang etok aja wadon etok lanang. Karena wong lanang wadon iku kumpul sakamar gurung akid niku darane kumpul. Sing seru kumpul. Sapisan maning kumpul endah kebone krungu
Ya. Kenapa manusia dinamakan kebo padahal dia adalah manusia? Masya Allah. Kenapa pangkat kebo di dalam nang menungsa? Karena menungsa wis orang nganggo aturan al. Nggih, nggih. Wis praga telu baca kakeh. Nggih. Pantambah. Oh, tambah. Lamun ana wong sugih niku wis hebat, dunyane mambrah-mambrah. Jebule nyilih duit 10-12 jare kaya lintah. Lintah. Wis siji maning. Ana bajing, weruh bajing, Bu. Weruh bajing. Bajing dang nyolong kelapa paling siji, tapi bajingan nyolong duit negara, bener boleh? Iya, kue kayak kue maksudnya. Sama nih luwak, luwak bro, luwak sing luwak asli paling nyolongnya pitik siji, tapi luwak sing dah seireng nyolong ayam seperanji. Kue kayak kue maksudnya nyong, enggih? Yen nerjang aturan Al Quran bisa jadi seperti itu, bahkan apa ke balhum adol, bahkan lebih hina daripada hewan. Contoh, sampean balik, bukan orang percaya, sampean balik maring warung, maring warung golek tanah kaleng sing gambare sapi, kaleng gambare sapi jero isine sing sero so susu. Tapi kenapa kok ana botol gambare wong tua jenggote kelalaran neng jerone isine weh si priben sing asli neng anger kandamone wong mulia dalai neng susunan bleh gadi wong jerone susu pantes. So enak sih kena dinung. Iya bu, lah kening apa tuh daleng botol di dinung malah gelagakan. Malah sing terakhir ke bu, lamun ana wong bu, bu samen baru jago ayam jago baru niku ayam jago pernah makan jamiahan apa ora? Ora ya. Tapi ayam jago ora tahu maring madrasah, ora tahu melu jamiahan dang subuh tangine ora kawan. Lah rekasi? Kowe si ambek. Berarti kalah karo jago. Nikulah makna daripada malam hari ini. Begitu mulianya manusia diberikan oleh Allah mukjizat Al-Qur'an sebagai pedoman manusia hidup di alam dunia endah nganggo aturan-aturan Al-Qur'an. Sholli wa sallim da iman ala mada. Sholli wa sallim da iman ala mada wal ali wal ashabi mawqan wal hada wal ali wal ashabi mawqan wal hada. Salli wa sallim iman ala mada. Salli wa sallim iman ala mada wal ali wal ashabi man qada wa hada wal ali wal ashabi man qada wa hada. Sallu ala nabi Muhammad. Sehingga Al-Quran diturunkan hudal linnas sebagai petunjuk bagi manusia. Gini apa mboten bu? Sebagaimana di dalam Al-Quran syahrul ramadhan alladhi ungsila fihil Quran hudal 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 linnas wa bayyinatin minal huda wal fur. Jadi Al-Quran diturunkan di alam dunia sebagai petunjuk bagi manusia. Gini oke. Sedangkan manusia di Kabupaten Tegal kan anak teluk. Menungsa nang Kabupaten Tegal Brebes Pemalang teluk. Apa Pak Ustaz arwana? Arwana Arab, Jawa, Cina. Singkatannya arwana. Wong saiki kan lagi musim singkatan sih ya, Bu. Kepala desa disingkat Kades. Yo nggih. Sekretaris desa disingkat Sekdes. Lebih desa disingkat kayak lebih nih gue nyorang ngomong lo kasi ngomong kaya kaya singkat sama tanan lebih nih teka ini lebih nih ngampun ngebe
singkatan B, ngomongan lebih nih yang dukel pangapura B, ki singkatan. Arwana Arab Jawa Cina neng Tegal komplit Arab, blok Gajah Mada anak Arab B, nggih. Jawa pada Harja, Cina neng Selawi, nggih. Tapi apakah semua Arab Jawa Cina pan oleh petunjuk Al-Qur'an? Tidak. Ora kabeh menungsa pan oleh petunjuk Al-Qur'an. Sebab di dalam surat Al-Baqarah sudah dikoyidi oleh Allah, dzalikal kitabu la raiba fi hudalil, barang-barang hudalil, petunjuk bagi orang-orang yang beriman. Nggih. Jadi dikoyidi dening Gusti Allah simpan oleh petunjuk Al-Qur'an niku wong sing iman maring Gusti. Pun langsung kemawon ngaji ya Bu. Rupane sapa sih ciri-cirine wong iman niku wonten gangsal Bu nggih. Wonten lima. Yo barang-barang Bu. Sing pertama alladzina yu'minuna bil ghaib, siji wa yuqimu, loro wa yuqim, terus wa mimma razaqnahum, terus nomor papat walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wama unzila min, sing nomor lima wabil akhiratihum, dicatet to Bu enda caklalen. Ibu-ibu enggak pulpen, bapaknya enggak bapak nyong takon maring bapaknya bisa nesa mancing jawab sih, nyong takon Bu enggak pulpen boten, nyong takon bapaknya Pak enggak pulpen lah, kasih jawab ibu neng gawak lah, kena gawak dicangkol apa gemblok yuk tariah gemblok tak pulpen yang bloboro siman dengan nulis ngebengi ya wis kwe ap iman wong sing iman cirine ana lima ke, karena babi adalah khotmil Quran, ya saya terangkan masalah Quran di nopo mboten. Maka siapakah ciri-ciri orang yang iman kepada Allah yang akan mendapatkan petunjuk Al-Qur'an? Siji alladzina yu'minuna bil ghaib, ini dulu percaya dengan barang yang ghaib, surga neraka nggih napa mboten niku kudu diimani. Sampai detik ini nyong pantakon karo ibu-ibu Bu, sampean ngaji, sampean luru ilmu, sampean sholat, luru apa Bu? Luru apa? Ganjaran, ganjaran oh ya. Nyong pantakon karo reka panjenengan, sampai tuane samene, sampean tau weruh sing arane ganjaran, lonjong apa bunder? Ora. Ora bisane diluruh. Kene kene ge. Karena iman mari Gusti Allah. Gen apa mboten? Nyong ibadah luru pahala, nyong ngaji luru pahala. Apa itu pahala? Nyong ora tau weruh bentuke lonjong apa bunder, tapi karena iman maring Gusti Allahumma ya robbal. Kowe kaya kuwe Bu, nggih. Mula nyong kudu ngimani barang sing gaib. Malah masya Allah, apa sih barang sing gaib? Sing ora katon mata, sing ora bisa dirasa, sing ora bisa dicekel kelawan panca indera, kowe arane barang sing gaib. Cuman saiki wong akeh sing ora percaya barang gaib. Nek ora katon mata ya ora percaya. Nggih napa mboten? Angger kandha ganjaran, lakas setrume. Tapi nek kandha bayaran, rame. Ngaca kok mikir Bapak Firman kepala desa, ibu-ibu, bapak-bapak, nanti besok akan ada pembagian uang 200.000 nggih. Mangke panjenengan datang ke balai desa. Kira-kira sampean ditentukan Pak Lurah jam 8. Kira-kira sampean pan mangkat jam pira? Jam 6. Lah, kowe siapa? Mesti wis bojone rayahan. Bojone sing seminep nggih. Ya ngerti. Tapi ana wong lanang kiai ceramah, barang siapa yang mangkat Jumat pertama ganjarannya sapi, onta. Mangkat kedua ganjarannya sapi, mangkat sing nomor telu ganjarannya wedus, karena laka barange ya koma tembe adus. Nggih. Koma tembe adus sampai sing wadon ngomong, "Mas, dongen dang Jumat mangkat pertama telu yo." Wong jane ceramah kaya kue, pi bapane ngomong, "Coba kaya usdade sing mangkat pertama balik nyangking onta apa ora?" Kaya aku. Nggih, Pak. Wis kaya kowe bae wis gering geng ngono ben gelis.
karena ora katon mata dadi ora percaya. Nggih. Padahal Gusti Allah ngain kenikmatan maring menungsa sing ana ning saawak sakojur niku kanggo imane nyong sampean kabeh. Contoh, con Bu, sampean dingain Gusti Allah mripat, nggih. Mripat sampean maring sawah. Jebule sampean ana wit mengkreng. Mengkreng warna abang, mengkreng warna ijo, tengis warna kuning. Sampean ngomong, "Ya Allah, mengkreng ke abang-abang temen." Sing yakin apa? Sing deleng apa? Delenge nganggone apa? Yakine nganggone apa? Mata. Pisane nyong ngomong meneh mengkreng abang, mengkreng ijo, tengis kuning karena mripate weru. Iman, nggih. Maning mengingsor, sawise mata apa? Irung, ana wong pada harja pada murah, lampune mati pet, jebule apa? Maring pawon, golete apa? Golete apa? Korek, lilin tanggerano, golete korek barang buka lawan bok peng ngomong, ih mau menit batang curut kayak kaya, padahal matane guru weru, cangkeme guru ngerasa kena, tangane guru ngeremet, tapi bisa mau nimbang batang curut sing di. Aja muni cungur kebo apa cungur? Duh kaya wong padha harja kaya cungur tak kebo ayo. Irung ngono ya kena, irung ya aja ngodor ayo kaya Allah. Muni irung be karo ngodor sampai kaya mencret emang moncorot udune. Kemuyun ape ora. Wis kecungur mengingsor maning apa ke Bu? Irung bae sih. Ning sore irung ngono kok irung. Apa? Mulut, tutuk, cangkem, cara bahasa Inggris e cocot. Oleh gemuyu saka ya Allah medene temen. Ana wong lanang ngomong maning sing wadon, nah gawe ngalawu ya kena nah jare Darsena ngomong, lakala apa-apa. Ya mbo sambel-sambel lengguk mbuh apa ya kena kemburi jebule metele lengguk lengguknya jebule kas di apa tembleke endok. Ya Allah Gusti Pangeran tobat arek dikiprat-kiprat natok ora temen wong lanang sungkan kerja ikian lengguk kas bekas taine endok kiprat-kiprat natok karo ngomong puas temen wong lanang ka pakane kaya ben cukup po kerjane sungkan ka lanang nyong gudang garam bengi ning lendang esuke merem ka tuman temen lengguk dipeteli dikumbai bekas saya tembelaga endo coba bayang nak barang pan jukut mengkreng sawit demet kabe Bu bayang nawis kira-kira boleh biasanya nyambel kan paling lima ngiji kue sawit demet kabe karo ngomong pora temennya mencret mau apa kak anak wong wadun ngene kaya kue langka ya moga-moga langka Allahumma sebelum orang anak mohon kris mati. Akhirnya mengkreng sawit demet kabe sambil karo moco-moco kapok-kapok akhirnya digerus ngono barang sing lanang mangan ya Allah ngomong nah lengguk kaya ke sambele pedes temen dongen kaya setengah sepira sih nak sing wadon ngomong mata melek kok geri mangan kak matanya kon melek yuk kaya bener apa salah wong sing rasak nak pedes ilat matanya kon melek kadang wong wadon kaya kuwis nggih iman sing ngrasak nak pedes ke ilat kudu mata nggih kowe sing arane iman Bu walaupun dengan indra kita imane pedes neng ilat mambu neng irung ningali neng mripat nggih napa mboten terakhir ki apa Bu ki apa kuping ya telinga ya kena wis ayo wong Indonesia kalem ya Bu arane sapa yo takalerokan sing seteng ngonong ya ngene katono nyong yang ngerti tukang senam ya wis dalak ditutupi niki namine kuping contoh ana wong tua mong-mong anake jebule anake playon karo anake tanggane jebule ngono nangis oh nangis kok bocah cilik kan nangisnya di lagu-lagu kaya-kaya arek tanggane ngomong
nah kayak anaknya nangis so bing ngomong aku tuh kayak kudu anaknya nyong tak nangis saya jen kayak kayak gue padahal ora weruh tapi bisa ngerti nangis saya suaranya bo karena sing di sing kiye paham kowe kabeh perlu diimani jadi nganggo ati nganggo seluruh indra paham nggih Bu paham nggih kowe sing liwari wis apa pan balik nok apa pan ngoyo ya kena wis makan pan balik nyoba ngileng jam disit kok jam berasi ya Allah lanjut Bu sampai jam bira setengah lolos kaya kayak cara mantan nanyar lagi enak-enak ya Bu pohon salu ala Nabi Muhammad jadi hasil malam hari ini wong pada murah pada harja kecamatan Kramat monggo nyong sampean kabe iman dengan barang sing goib nggih dengan kita mengimani kepada Allah mengimani kepada malaikat mengimani kepada utusan Allah mengimani kepada kitab-kitab Allah mengimani kepada hari akhir mengimani kepada qadar dan qadar paham nggih nomor loro wa yuqimunas shalah wong sing jumenengaken salat kowe wong sing iman nggih napa mboten aja muni nglakoni lakone tetong kiyang ya makane kiyange wal jina ana wong sembayang kiyange wal jina pendak sawal karo aji pi ora genah la wong aji maring masjid terus apa sawal maring masjid balike nyolong sandal ya ora genah nggih la wong nyong pernah kok khotbah balike sandale ilang ya Allah kayak nyong tak cerita karo wong sampean mulai sampean nang sandale kiai na cek dicukut ya guyon bu guyon nggih niki kula niku jumenangkan salat karena umat Islam kuwate agama Islam pondasi utama adalah sholat bagaimana anak-anak kita mau melaksanakan taat kepada Allah sedangkan wong tuane nak maring musola nak tok mangkat musola tok bayang anaknya mangkat maring musola barang balik papa orang bayang bapak bilang TV baik bapak ini ngomong hish bapak sumpah yang ngapain cilik goblok Allah ngotang meski ngomong kalau kancane nudingnya loro ya nurut bocah sembahyang nuding loro attahiyatul mubar asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna muhammad rasulullah kancane ngomong tok gani nudingnya loro bapak mikir titip siji ya Allah Gusti pangeran ana wong pada murah kaya kowe ya Allah Gusti mulang sampai ngongkon anaknya ngaji anaknya sembahyang sampean melu sholat gini apa mboten Allahumma wong kanda sholat niku memang berat Bu wong sholat iku berat nggih sholat kue berat karo ngunjelit wah turung trek karo sembahyang duhur apot ndi Bu ditakoni yang meneng bebat sholat 5 menit karo ngunjelit wah turung trek apot ndi abot ngunjeli watu teori wong nyatanya ngunjeli watu kenteng nemen suka-suka tangan nemen sarapan bojo ngelewetan apa ngerti pan ngunjeli watu sampai itu mangkat druk barang luhur istirahat mangan tam makannya sayur asem temennya pecak digeduk cerak gitu karo gesek wah sedep nemen karo kancane tas barang kas mangan jangan asem sambel gesek tempe tahu udu samsurong batang ter ngobrol kipas-kipasan ngisore gandulan akhirnya jebule ngantuk leker ngorok barang akhir tangi jam tengah loro kancane ngomong tangi jon wis tengah loro gegene watune rampung yo langsung mangkat ngunjeli watu maning salate abot ndi ya kue nggih pada uga karo ibu-ibu Bu yen sampean pengin anake soleh lan solehah yen sampean anake pengin bakti ya tulung salate dijaga Allahumma sebab apa Bu kenda sampean kabeh muga-muga anak faidah manfaat malam hari ini Bu yang dileng nanyong punya lagi di shooting mancing TV gak sampean pengen dua anak soleh nopo mboten Bu
Jawab sing kenceng ya, jangan ngantuk. Ngaji ngantuk. Bu. Pengen dua anak soleh? Ngaji karo nyong ngantuk ora kalap wis. Pengen dua anak soleh, Bu. Kuncinya papat, nggih. Siji donga, Bu. Ajak lalen, temenan nggih, Bu. S2. Yen pengen dua anak soleh lan solehah, semuanya adalah dambaan orang tua. Pengen dua anak soleh lan solehah, kuncinya papat, siji donga. Do wong tua wajib dongakna anak-anaknya setiap lubar sembahyang sholat 5 waktu, bahkan kalau bisa ditambahi ketika sholat malam, setelah sholat tahajud, setelah sholat duha, setelah sholat hajat, niku donga maring Allah, insya Allah dongane wong tua dikabul dening Gusti Allah. Allahumma Allahumma doaul walid alal walad kadu'ain nabi ala umat. Dongane wong tua maring anake kaya dongane kanjeng nabi maring umat, cepat terkabul. Allahumma Allahumma aja sungkan-sungkan dongakna anake turutan donga aja salah kaprayo dongane sakara pedewek ya Allah, moga-moga anaknya usuke tunyene mambra-mambra kuat bayari tanai tanggane kuat tuku sawai kajine tapi dikobul temenan anaknya suki mambra-mambra dunyane porat-poret tapi maring wong tua malah wong tuane sing susah kok susu primen sih yo susah anaknya dunyane marah-marah tapi anaknya malah apa wong tuane malah sing susah ngandel orang ngandel diteni dunyane wong tua mesti dunyane anak rong bu dunyane wong tua mesti dunyane tapi dunyane anak belum tundune kayak wong tua. Yen wong tuane kaya raya mesti anake kaya raja. Pengen apa ya di toko kena, pengen jaluk mobil-mobil Innova, pengen jaluk rokok-rokok sempurna, tapi arekalane anake kaya raya, wong tua kaya piala, sawulan dikotong mana, rong bulan dikotong mene. Kala-kala wong tuane kesel mati ning dalan, nggih. Kowe kaya kue. Paham? Nalikane wong tuane mampu, anake kaya ratu, lunga ya gagah nganggone sepatu. Tukang shooting sepatunan gue sepatunya edemen kalem ting insya Allah berkah berkah insya Allah moga-moga shootingannya laris. Allahumma ya robbal karena apa anger di istilah contohnya kiai aja jengkel kudune seneng. Allahumma dan contohnya Arya terkenal nge Arya kenal sing di promosik nakei Anwar Zahid ora bro ning YouTube dibuka dong. Iya ketinggalan iya ikan juga nih bu wong tuane mampu anake kaya ratu lunga ya gagah nganggone sepatu maring warung jaluk teh buket gula batu rokok kain jaluk sing larang rokok samsu udu dekaro moco-moco tapi kali kalane anake mampu wong tua kaya pembantu anake kerja wong tua konyewoki konyewoki sabisan konyewoki kerongoyo kue kayak kue bener weh sangat bener ya balik kok wong tua iku duwe anak pirang-pirang ngopeni titen lan telaten tapi anak pirang-pirang kadang maring wong tua siji pada kelak wis ngandel sampean mula dongane primen kang salam ya Allah moga-moga anak kenyong paring anak-anak sing soleh lan soleha Allahumma anak sing soleh lan soleh Allahumma moga-moga panjang umur berkah barokah kok baru rezekine kata kaya kue nggih soleh lan solehatuli sebab anger anak dunyane mambrah-mambrah tapi soleh lan soleha mesti kelingan jasane wong kelingan jasane wong insya Allah anak sing sugih iman maring Allah soleh lan soleha ngerti kebutuhane wong tua nek jaluk apa nek nyong pengen tuku untu lah kau untu nes ya nyong pengen tuku gigi sing palsu nyong tak mangan daging ayam kaya angkanyan wanyunya baik hari anaknya langsung tuku untu rongset dur ngingsor jebule mamane dasare ongrongan kas tuku untu anyar mangan pilus ya Allah kecel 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 jebule untunya poal aduh kaya kowe parang wis ucul siji kondangan mangan dodol
dawa dodole dipapangan anyul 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 untune melu dodolan gane ngunjune ojo lan lan sallu ala Nabi Muhammad. Mula para hadirin wis sampean kabeh monggo jaga salate ya Bu. Salat niku pancen abot ya Mbak. Sampean pengen berkah salate dijaga Allahumma. Pengen anaknya bisa maca Quran, pengen anaknya solelan soleha, salat dijaga. Orang tua dulu, ayo kita beneri salate. Allahumma. Salat mbuh sampean jare muni bedeg, mbuh sampean ora pinter, mbuh sampean primen, salat salat dijaga Allahumma. Allahumma kabeh wong Islam kudu salat. Umat Islam aja tinggal mbusing suki mbusing mbusing rakyat mbu pejabat mumpung durung tekan se nggih nggih kedi wong urip aja metakil besok mati digotong nggih nggih Bu. Numpak katil ya oleh nyeleh nggih Bu, sing digawa kurmori mori putih. Mula sampean salat nggih sebagai wujud kita hormat kepada Allah, kita tunduk kepada Allah. Karena wong sing ora tau salat berarti sombong, sombong. Angger gelem tunduk sirai mengingsor berarti gelem sujud maring Allah, berarti dia itu tawadu, artinya kita adalah seorang ham. Sing nomor telu. Sing nomor wa mimma razaqnahum. Yo bareng-bareng. Wa mimma razaqnahum. Wong-wong sing gelem nginfaaken harta bendane Allahumma. Insyaallah Bu. Para sesepuh-sesepuh yang wakaf tanah, para masyarakat sing gelem bantu pembangunan siar agamane Allah, sing gelem bangun masjid, bantu madrasah, insyaallah pandingehin ampura dingehin maghfirah dingehin ya daning Gusti Allah rahmat Allahumma. Allahumma Bu, mung cuman jaman saiki angel Bu, angele kepriben wong wis pada medit-medit nemen Bu, yakin wong kucing be protes. Kucing lan kucing mangan apa Bu, wong biasa mangane eri. Lah kau wong pada murah gawe bandeng di presto ya rene ora bisa nggo kucing kok. Kala-kala kucinge tugel rokcok ka wong saiki kaya pelit-pelit nemen, kaya kala-kalaen kucing dampan nguyu manjing ya nguyu jok ya ya. Ya Allah Gusti Pangeran ning kono curhat ayam curhat karo bebek, ayam mencolot mabur-mabur mana melayu sak kenterang-kenterange jebule ketemu karo bebek. Bebek ngomong, "Kon gening kening apa sih, Yam? Gening kaya melayu banter nemen." Jare ayam ngomong, "Nyong miki untung bebek." "Untung apa?" "Untung oleh duit ora, bebek. Nyong untung nemen melayu, bebek. Si pisane nyong miki pan mangan gebeh, temberong totolan." "Ya Allah, bebek. Majikan nyong bata watu gede nemen, bebek. Ya Allah untung nyong langsung mencolot, bebek. Sehingga nyong orang mencolot tanyong dan sedengklang dan sikile. Untung nyong mencolot mabur, bebek. Ya Allah, cara bebek sing sabar. Sabar tak sabar, bebek. Tapi orang rasa, bebek. Dan beda, bebek. Mesti ngorok nyong, bebek. Wong nyong lemu ya digorok, bebek. Dasar wong saikin rokcok, bebek. Kue cara ayam bebeknya ngomong, ayamnya ngomong maring bebek, kon si pimen bebek, jare bebek, alhamdulillah nyong ta majikan eman nemen kaya wong pada murah. Lah wong nyong saiki mangan apa bae dingein, iwak gesek ngein, terus apa kae segaking yang ngein, bekas berkatnya nyong ngein, mulane nyong doge gede sih, jare bebek. Ya Allah Gusti Pangeran, kue ayam karo bebek wis curhat kaya kue sampean ora kerasa ya. Ora kerasa. Wis ana maning ke cerita maning. Anak kaji-kaji tukaran karo wong mis, krungu-krung. Krungu-krungu ya. Ya mana njaluk krungu nyong mau ngomongna. Nggih. Anak kaji-kaji tukaran karo wong mis. Si pisane Kang Salam. Wong mis teka langsung, "Ji, paring-paring, Ji." Kajine ngomong, "Lah kareceh." Cara wong mise,
ya bukan laka recep panganan buah pakai nauci laka panganan cari wong misi ngomong ya segem buah apa ya kena ngelinemen cari kaji ini orang liwat kala-kala wong misi ngomong cici apa ngemis bareng yuji cari kaji ini rok cokon kaji gun ngemis kepret dulu wis kue wong saiki kaya kue maning ana wong amen tembe greng kajene ngomong wong elaka pengamene langsung lungau bujang siap barang dinene maning ngono maning tembe greng wong elaka om akhire mlipir mlaku mlipir takon tanggane mas melu takon apa sing duwe omah kae ndi kuwe sing ngomong ya Allah muni elaka wonge mas kala-kala telung dinene mono maning langsung greng rasa cinta kajine ngomong lah receh jare pengamen pasti ada ya Allah pas nemen ya ngene rasa cinta lah receh pasti ada akhirnya kajine ngen sewu oleh ngomongi pirang-pirang nemen dasar malas taura lah barang lagi mlaku karo ngomong ya Allah sewu perak oleh nganyami gemredik nemen ya Allah nyong ora maning-maning maring padahar jalah yakin ngapura nggih Bu ulane wong aja gede wong me aja gede wong pel paham nggih sing loman insyaallah berkah Allahumma sing disedekahna sampe ning dalane Gusti Allah ora pan ngurangi rezekine sampean paham memang secara logika matematika sampe dadi 10.000 Bu sampai dari 10.000 lain tak tes ya tak tes khususnya wong pada murang ya Bu sampeyan angger ndak duit 20.000 karo 20.000 sing lanang ngomong ngisi tong oma sampeyan pan gak ini 20 apa 20.000 weh ya katon medite ngisi tong dari 20.000 ya maning Bu sampai ada duit 10.000 ibu non anyar-anyar temen sanga sing siji kiplik pinggirnya kayak gereji kira-kira anak wong jaluk ngene sing di sampean kue siapa bisa padahal masalah nol apa nominal iku pada sewu ya sewu mari di mas oh nge monggo kayak wis pegel temen ya nyobe asline pan kaya kuwe mung cuma nyong isih. Sampean de duit 5.000 anyar-anyar siji kiplik pinggire kaya greji ana wong jaluk ngene sing kiplik ya. Barang donga ya Allah muga-muga nyong masuk swarga sedekah kenteng. Akhire dijaba manjing surga surga kiplik kok. Nang sedekah besuk kiplik. Wis terakhir, Bu. Sampean tinggain sing lanang duit mangewu es janyar nemen mambune be wangi karo 1.000 nang telepongnya sapi sampean milih ndi kaya siapa barongan mangewu anyar mambune wangi karo 1.000 telepong suka milih telepongnya 1.000 si prip ya Allah sallallahu alaihi nabi Muhammad pun intisarine ayo Bu berjuang di jalan Allah itu siapa saja tidak harus yang kaya kalau yang bersedekah yang kaya tok kapan kita orang miskin untuk menapa mensedekahkan di jalan Allah nggih napa mboten nggih napa mboten ayo bareng-bareng nek pengin madrasah diniyah takmiliyah ulia MDT Utanul Qulub maju yuk bareng-bareng sing kompak Allahumma ora kulub cukup nyekolakna anak tok pangapura wong nyekolakna anak maring madrasah ya di losna tok ya Bu mana mangkat sore ayo ketok ya ya Allah bocah mangkatnya gemien nganggone tasnya plastik resek ya Allah esi umum nih kene orang ya mangkat sangone dengan saya bukan menjajan ya Allah barang akhirnya telung bulan kurung bayar SPP sampai setengah tahun kurung bayar SPP anak nih kene singa ya kue anak tolong anggar wis ngaji ya tolong SPP nya bersih bayar ya wong saya ke SPP bayarnya pira setengah ini Bu pira setiap hari 2.000 sebulan nih orang bulanan saat ini orangnya Bu
berarti sebulan pira? 60.000. Oh, gede ya berarti. Remen? Ya minggu libur ya wis dikurangi 2.000 wis. Ayo hitungan gampang pe diangel-angel. Minggu prae krungu. Sawulan berarti hitungane berarti 30 dina kurangi 4 gari 6 26 ping 2.000 pira? Detung opo. Ya wis kaya kowe lah samono. Gini ku kadang sampai terlat bayar ya Allah Gusti Pangeran. Tapi anger sampai nyekolak na anak ning umum SMP SMA bayar apa uang gedung kurung masuk kurungin pelajaran kun bayar 2 juta bagjane atul gelang atul kalung iya nggih sampai kudu neng mikir bu kalau tangannya di ngonong bu coba tangannya di ngonong tangannya kayak bu barang-barang tangannya kayak ngaca ya bu sampean anak yang melebu SMP SMA uang gedung anak kurung mancing anak kurung sekolah bebek jenis adul gelang adul kalung ya Allah tapi sampean nyekolak nama madrasah anak wis bisa maca Quran anak wis bisa tata carane sholat anak wis bisa donga-donga pendek lah kamala SPP malah kadang terlat sampai ustadz ngomong meneke nopo pak ustadz menek kayak ngomong bapak ustadz nggawe surat maring anake ditulis nggak bahasa Arab bepat kabe yapat kaya ropat karo be bayaro dikul wakana anake ngomong bapaknya kon apa sih pak ustadz meneng baik aja dibuka ya ya balik papa apa sto oli ulat ya gue sing siapa udah salam isin apa mbuh oh yang nanti dibuka barang dibuka bayar kun bayar makanya kurung gajian ya akhirnya bapaknya mikir pribin ya lo kan penuh utang-utang isin akhirnya bapaknya nulis surat maning ke ustadi gendeng yang nganggu bahasa Arab sin pat kasa bepat kabe ropat karo apa sabaro nggih digelung maning wakana bapane eh wakana ustade kayak mau kirim na ustade iya pak bareng pak ustad dalem oleh surat sing sapa bapane nyong are ustade kayong atine grenjel kita kayong men bayar ya sang ustade saya kaya kowe kaya mulang kemisan ya pengen oleh kemisan jebule bocah lakas sing mangkat ya Allah ustadz ududnya orang bisa udud tuh akhirnya ya Allah para dibuka ya Allah ustadznya maca ustadz Usman sinpat kasa bepat kabe ropat karo sabar kun sing sabar terus mulanya ustadz madrasah kayak gering-gering sih ya bu lalu ngeprimen saya bulan 1 saya bu makanya ududnya signatur sadina be sabungkus nggih ya orang nyandak kok tapi sing arane ustadz kue akeh ikhlas berkah li sing samono sampean njaluke anake pinter yo njaluke anake pinter dianger nyong tak isin so wong sampean SPP nek telat njaluke anake pinter ya Allah bu wis bukan ngene padha bayar kabeh ya syukur-syukur Allahumma ke sing padha oleh piala seneng apa ora bu seneng ya bu kengko tolong ya bu melu-melu nyong ya bu melu-melu nyong ya sampean melu ya bu ngomong kaya nyong ya pak ustad salam monggo alhamdulillah anak kenyong wis melu wisuda yo ya oleh piala napa moni ngobar bedek nyong panyadren moni nyong panyadren neng ustad deh alhamdulillah kayak dicatat malaikat kayak lah wong primen bu pangapura wong tuaku dunia terima kasih seorang-orangnya bukan paribasannya wulanannya kayong kura sampai bedek maring ustadz pak ustadz assalamualaikum pak ustadz niki kulo ibu nih
ya Sri, kula niki gadah niki pangapunten, niki sarung BHS nggih. Niki buah-buahane lan niki kanggo tuku gula teh, amplope 100.000. Kira-kira sampean gelem apa ora? Ya mikir ya, Bu. BHS saiki 1,5 juta. 100.000 berarti 2 juta. Buah-buahane 200, 2 juta 200. Lah kena kanggo tuku ya kalau karo emas. Tapi kira sampean kowe moga-moga berbedak nyadaran maring ustaz. Terima kasih. Allahumma Allahumma ya Robban. Itu saja yang mungkin bisa saya sampaikan nggih Bu nggih. Kurang pira Bu berarti? Kurang pira? Kurang loro. Siji percaya barang gaib, loro jenengna salat, telu apa miki? Menginfakkan harta benda nek nggih nggih. Terus apa maning? Wa mimma razaqnahum yunfikun walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min. Dan kita juga harus yakin kepada sesuatu yang diturunkan dari Allah, yakni berupa kitab-kitab Gusti, kitab-kitab Gusti sing ning dunya, sing perlu kita ketahui. Kitab ana pira Bu? Ana pira? Ana sekawan. Kitab Injil, kitab Zabur, kitab Taurat, kitab Al-Qur'an. Kitab Injil kangge Nabi sinten? Nabi sinten? Nabi Isa. Kitab Zabur? Nah Zabur? Siapa? Daud, Daud, Daud. Kitab Taurat? Nabi Musa. Kitab Al-Qur'an? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang terakhir, Ibu. Terus yang terakhir apa? Mau. Bima unzila ilaika wa ma unzila min qabl wa bil akhirati hum. Dan dengan hari akhir kita beriman, Allahumma, kita akan mengalami semuanya. Kas urip bakale, kas urip bakale, pan mati saiki apa engko Bu? Kersane Gusti. Yuk bareng-bareng sampean ngomong mati ya Bu. Kabeh wong urip bakale ora gelem ngaji bakale. Ya Allah Gusti lho, kan orang gelem ngaji mati. Ngomong kene mati kabeh sing ora ngaji yo. Maksude nyong ora gelem ngaji ya rugi ku mati. Mati jang pertama bae mau. Senenge ngancelang salah. Ulangi maning, kabeh wong urip bakale ora gelem ngaji. Rugi ning dunya ora dadi apa, rugi akhirat bakal leseng. Rugi akhirat bakal leseng sara. Monggo Mas. Ya Rasulullah salamun ala Nabi Muhammad. Itu saja yang bisa saya sampaikan, kurang lebihnya saya mohon maaf atas segala kekurangan. Jika ada sumur di ladang bolehlah numpang mandi, jika ada umur panjang boleh kita berjumpa lagi. Tuku tronggong wadai sarung kulune ngorong wis pengin ana banyak sikile kuning, bukan kepenak yang undang. Ikan lele, ikan tengiri, ikan bawal, ikan lohan, itulah nama-nama ikan. Cukup sekian, mohon ampunan. Kaji topik nganggo kopiah. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampun wangsul riyin, mangke badhe didoane ya Bu. Endah berkah.